ngosik. Wong ayu malah neraka ya. Neraka. Sebab apa? Sebabnya apa bisa liwat gila. Akar bali kok. Sebabnya apa wong ayu neraka? Nun sewu nggih Mas. Dados menika damel panjenengan kok nun sewu referensi panjenengan. Oh iya. Anu ngasih buku to? Gawa. Nggih, jan catet mungkin. Iya. Wong ayu ki neraka. Modele marahi. Sebab apa wong wis duwe rupa ayu, rambut wis ngemak bakung. Sok kala sik kurang trimo sik disemerabang. Nggih napa mboten? Leres. Mripat wis blalak-blalak, sok kala sik kurang trimo templeki lensa, templeki plastik. Enten kejadian ngen kula mulai saka Hongkong. Delalah ngewangi mboke cetik geni, lensa rung dicepot ngewangi mboke cetik geni, delah genine nyiprat ning mripate. Saiki piye? PC. Kuwi kena azab. Oh, azab ilahi. Azab ilahi. Untu wis miji timun, sok kala sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Lah iki, ayo ndang mrengek sitok-sitok. Ya ora? Kuwi Wis kurang trimo pinarengan saka Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Irung wis bangir, sok kala sik pengin bangir budal ning rumah sakit sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk Silikon. dokternya jenis solikin sama raruh no ngengkel. Dokternya jenis solikin. Suntike jenenge silikon. Iya pernah. Iya. Ya lah. Nggih. Lah wong ayu ki besok mlebune neraka Mas. Justru malah wong sing elek-elek saya bisa menekankan besok bakal mlebu swarga. Sebabnya apa? Oleh rezeki sithik ora dienggo maneka warna, oleh rezeki akeh ora dienggo norno. Sithik akeh diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Wong elek ki ngono. Wong wedok sing elek Mlebu swarga. Iki take aku wis ngerti iki, globale wis ngerti. Nah, Wis ngerti. Jeru iki, Pak. Jeru, Pak. Iki pembelaan dheke, si dheke duwe rupa elek. jeru Pak. Lho nek sing diomongke wong wedok Wedok lho Pak. Lanang padha wae. Saya bisa menekan lek wong lanang saya sudah berbicara dari awal 98% besok mlebu swarga. Presiden rumah tangga golek urip tinggo keluarga. Sing bagus Swarga Pak. Wong lanang somben mayoritas swarga karena wong elek ada dua kriteria. Ayu neraka, elek swarga. Lah ayu sudah saya tekankan. ayu elek kuwi nek ayu neraka elek Swarga. Papunten nggih Mas. Ngomongmu kudu ditanggung jawab. Tak tanggung jawab. Mulutmu harimau. Oke. Jagung bakaran. Tanggung perkara. Purwodadi Sing kutane. dadi nyatane. Takoki ra iso jawab, Tapuk cangkem. Ya ta Mas? enggak kok ya. Ayu neraka. Iso urip ning alam donya yen golek mulya kuwi ora nek enteke. Ning lek nemokne sugih rasa kuwi bakal temu. Mergo apa? Wong sugih iki urung mesti wong dadi wong cukup, ning wong cukup ki dadi wong sugih. Wah. Wong senang kuwi urung mesti tenang, ning yen wong tenang kuwi mesti wong sing seneng.